Margawe terus. Assalamualaikum, kembali lagi di mini vlog Mamai Abil, kegiatan setiap hari. Video diambil sekitar jam 4 sore bes. Iki oleh pesenan digawe buka bersama nanggone sekolahan. Iki mau entuk pesanan es pop es iku 13 biji karo sempol 40 biji. Sing pertama tak canda iku gawe es pop es dhisik. Iki wis tak jongi kabeh pop ese, wis tak kei banyu lanjut diudek nganggo sendok. Iki engko lek wis diudek kabeh nganggo sendok, ganti nganggo mixer mini atau pengocok es kayak ini ki basing manual. Mergo lapo kok ora di blender? Emang aku lek jualan es ngene iki tanpa blender, soalnya wis tuku mixer mini iku mau wis kanggo ngocok opo wae, es opo wae iso. Es iku mang ditinggal dhisik soalnya lagi jam 4. Dadine iki lanjut njikik sempol. Iki sempole ku satu porsine 20.000, dadi 40.000 iku didadekno loro ora dadi siji. Sempole wis cemepak lanjut gawa mengguri, bar ngono iki engko ngumpakno sing digawe goreng sempol. Wis diumpakno, wis diakakno, ternyata wis umub, dilebokno sempole. Dan iki mau wis setengah mateng ki dientas, bar dientas dilebokno nanggone telure, langsung digoreng maneh sampai iki engko wis garing. Nek wis garing dientasi kuwabe, lanjut nyekel ese soalnya iki wis ape jam 5. Iki pesenane pas hari Sabtu sore, dadi Pak Su wis njok omah langsung rewangi nanggone warung soalnya selak apene dijipik sing pesen. Iki aku bagian ngekei ese, sedangkan Pak Su iki bagian ngepresi, soalnya lek ngepres iku isok pas, lek aku iku isek durung pas karo gambare. Wis mari oleh gawe es, kita masukkan nanggone kresek. Iki 13 iki didadekno 2 kresek. Iki mau ora pesen es tok, jane ana sebelake juga, tapi pas gawe seblak iku mau ora sampai ketek video, dadi ora masuk nanggone video. Pesenane wis jadi, wis siap diambil.